Iya. Mang. Ini ki arep pasar malah bapak ngaret wong balik-balik. Sidane nimpali kletong to. Wis adus ya. Jen. Cicik aku asline iki. Balik ngarit terus diomongan pasar. Ngarite dilut wae. Malah suwi jelas karo ngobrol wadang. Tak oncange kalau sisan ben ngrabuk suket. Mas Pi. Ya ini yuk pengaruh balik. Iyalah. Tong iwaka. Terakhir iki. Ke HP karo rokokku tinggalan nang anu ki sik ora isor gedang tek sore ngetok tinggalan rokokku karo ora iki ijik ora ya. Ning endi mau anu kuwi? Mang, klek lagi karmu ki piye ngono lho wong. Lah wong malah mbok simpati tretong koyo ngene iki piye to, Tat? Jen kowe iki jen ora. Aduh, jen ora anu blas kowe iki. Tahu Pak kenekan to, Pak? Ora kur kenekan tok lha iki koplos tretong. Ora lho, Pak. Sampeyan moro-moro jedul aku ya ora ngerti to lek ning sampean. Jen. Wah, ambiku ya koyo ngene iki ambune kletonge koyo ngene lho. Lho kletonge lho jemek aku ya ora ngerti kok. Lah sampeyan lho tak tunggu-tunggu rendang balik-balik arep ning pasar barang. Ayo tretong tok koyo ngene iki jajal iki piye iki ngene iki. Ya ora ngerti lho aku. Malah sampe nambu aneh. Jen. Ora ngajar kowe iki nyantuk. Ya aku ora roh. Sampeyan moro-moro jedul ora ning ngomongan apa piye? Aku ya wis ndang satek ngono ae lah. Rokok aku kok wong selak arep ning pasar kok. Timpah kletong. Serak Pak. Yes lah, Pak. Diadus. Alae ra omong kok mau.